Mau muni apa mau? Bratayuda arep diwurungke. Heeh. Syarate Kurawa arep mateni bapak karo mateni Sinuwun Ndarawati. Weh lah pancen iblis tenan kok kowe iki. Gong kuwi patih. Ora urusan. Pati anak cangkem elek. Hah? Aku tak takon karo kowe ni. Tak takon Wangsulana. Iya. Sebabe apa wong arep gawe rukun kok dadak tumbale nyawa? Aku tak takon. Terus bapakku salah apa? Sinuwun Ndarawati salah apa? Hah? Nek Dewa Buddha niat arep mulungke Bratayuda rasa nguthek-uthek karo wong sing tentrem, rasa ngogreh-ogreh karo wong sing kepenak uripe. Kurawa ya ora pisan ora pindho. Mesti gawe sulaya, mesti gawe cintrakane wong sing uripe tentrem. Saiki ngene, kowe arep mateni Semar. Pateni ning Semar kuwi duwe anak, siji Gareng, loro Petruk, telu aku. Aku arep tok pateni sisan. Nek kowe iso mateni aku karo Petruk, sasat iso njara langit. Coba wae piye? Rasa nggo Kartomarma. Kartomarma mungsuh Petruk, kowe mungsuh aku. Uyui. Dewang Sukmana mangadine nuwe. Ana sasmintaning sun jagat wasisaning Upadara. Paman Hari Sengguni. Prayogakna nggone ngadhep ngarsaning Manira, pekelira si paman. Ngabiyantara ning ngarsaning Manira Paman Patih Plasa Jenar. Kawula nun nggih anak Prabu. Sampun boten kirang prayogi anggen kula ngabiyantara ngersa maduka anak Prabu ing Ngastina, namung derenan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumung keping pangabektinipun ingkang abdi kunjuk wonten ngersa maduka anak Prabu ing Ngastina nggih. Kula tampi dawah sami-sami. Bapa Werabandurna. Kasekecakno anggen jengan dika lenggah wonten ing datur negari Ngastina. Bapa Werabandurna, bapa ing Sukalima. Puswana sila bertapa swalu gimbal sumorante hawela. Lha nuwun inggih nggih. Sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang bapa ing Sukalima. Wonten ing ngarsa paduka anak Prabu ing Ngastina. Namung kepareng ingkang bapa ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang bapa kunjuk ngarsa paduka anak Prabu ing Ngastina nggih. Anak Prabu Duryudana. Kula tampi karya bumbung raos sing manah. Mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah bapa Werabandurna. Kadangipun Kakang Dimas Werkudara prayogakna nggone ngadhep ngarsanipun Kakang Yayi. Wah. Duryudana kakangku iya. Mung aku ngaturake basaku katura. Ndatompo siadiatur bekti kelawan pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Nda gegem dadiake jimat. Kadangipun Kakang Yayi Arjuna. Dimas Janaka prayogakna nggone siadi ngadhep ngarsanipun Kakang kawula nuwun Koko Prabu. Kepareng kula ngaturaken sembah sumenging pangabektinipun ingkang rayi kunjuk sandha pepoda paduka Kanjeng Koko Prabu ing Ngastina. Koko Prabu Duryudana. Ndatompo siadi ngaturke bekti kelawan pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripih dayana ing ngasantosan. Paring maestu paduka amawahana kabagyaning gesang kula Koko Prabu. Koko Prabu. Sawetawis rawuh jengandika Koko Prabu Baladewa wonten ing datul Praja Ngastina. Ingkang rayi ngaturaken pasegan wanakrami kunjuk sandha pepoda paduka Kanjeng Koko Prabu. Koko Prabu Baladewa sembahan kula. Koko Prabu pengayoman kula ing Mandura. Koko Prabu Baladewa. Jagat wasisaning Upadara wayaktur jagat Patih Indra Jaladewaku. Yayi. Akarya bamba raos sing manahipun ing Ngaraka ing Mandura dupi kula tampi timbranipun kadang kula Yayi Prabu Ngastina. Sowanipun ing Ngaraka manggiya widodane skala. Namung kepareng kula ngaturaken pamujinipun ing Ngaraka kunjuk ngarsa paduka Yayi Prabu kadang kula. Kula tampi akarya bamba raos sing manahipun ingkang rayi Ngastina Koko Prabu. Mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah. Non sampun boten kirang prayogi piswanipun ing Ngaraka ing Mandura. Namung ndadosaken gawok raos sing manahipun ing Ngaraka ing Mandura. Didi kelenggan sak mangke.
Yai Prabu Ngastina amiji dhateng pisowanipun ing Ngroko ing Mandura supados kula sowan ngabiyantara wonten Garing Ngastina. Gandeng nyatanipun nadyan kula menika tinemu werda nanging kula menika dados suwing para kadang Kurawa. Baladewa minangka dadi pengayomanipun para kadang-kadang kula Kurawa. Mila sareng kula tampi timbalanipun Paduka Yai Prabu agan ingkang Ngraka tumunten bidhal saking negari Mandura. Saksamunipun ing Ngraka sowan wonten Garing Ngastina, Yayi. Keparenga kula nedya nganglungaken jangga nilingaken karna wonten wigatos menapa teka Paduka Yai Prabu nimbali dhateng ing Ngraka ing Mandura menawi wonten perkawis tumunten kababarna kula nedya nilingaken karna mastuti sabda Paduka Yai Prabu Ngastina Yai Prabu Duryudana. Koko Prabu sewu-sewu kalapatanipun ingkang rayi tadah wadana dene dinten samangke kula wantun hamboyongi dhateng rawuh Paduka Kanjeng Koko Prabu. Krana wonten perkawis ing badhe kula aturaken dhateng Resa Paduka Kanjeng Koko Prabu ing Mandura. Wonten perkawis kasinggihan mekaten. Perkawis menapa Yai? Menapa wonten gandeng cenengipun kaliyan kalanindranipun Yai Prabu Ngastina? Menapa wonten gandeng cenengipun ingkang embet dhateng katentreman Garing Ngastina? Babar pisan boten. Namung mugi andadosna ing kawuningan bilih rikalenggan sakmangke ingkang rayipun Duryudana nampi dhateng paswitanipun satunggiling brahmana kleyang kabur kanginan pandhita anyar katun ingkang namipun Bapa Begawan Dewa Buddha. Nalika semanten ingkang rayi nedhengipun mapan wonten salebeting kedaton dumadakan karawuhan satunggiling brahmana. Monggo sareng kula petang sedaya aturipun brahmana menika kala wau inggih Bapa Begawan Dewa Buddha manggihipun karahayun lan katentreman. Awon menapa menawi kula nampi dhateng suwitanipun Bapa Penembahan Dewa Buddha malah sakmangke Bapa Penembahan Dewa Buddha sampun kula inggahaken derajatipun Sri Nugraha dening Kang Rayi Ngastina minangka dados pujangganing praja Ngastina ngrencangi dhateng putriputipun Bapa Penembahan Durna tuwin ingkang Rayi Ngastina samangke sampun madhep dados siswanipun Begawan Dewa Buddha semanten ugi para sata Kurawa sedayanipun. Malah mboten namung para Kurawa ingkang sampun sewita dhateng Bapa Penembahan Dewa Buddha kalebet kadang kula pun Werkudara menapa dene Janaka kayungyun dhateng ilmunipun Sang Pinandhita Begawan Dewa Buddha. Mila dinten sakmangke rawuh Paduka Kanjeng Koko Prabu namung kula suwuni pangestu mugi-mugi Sang Penembahan Dewa Buddha anggenipun mapan utawi lenggah wonten Garing Ngastina mboten manggih alangan setunggal menapa lan tansah saged maringi kawruh tuwin ngelmu dhateng sangganing para sata Kurawa. Koko Prabu Baladewa anjrah ingkang muswita kasiliring samirana mrih Om Sekar Kadung Ngas Kandanyo Maweh raras renaning driya jagat wasisaning Bathara wayah tur jagat wilah dalah. Yai, kula nyuwun pangapunten. Menawi namung babakan perkawis anggen paduka ngrengkuh dhateng satunggiling brahmana
ingkang peparab Begawan Dewa Buddha menika kala wau mesinipun boten sisah paduka Yai Prabu menika tetarosan dhateng Raka ing Mandura. Jernyatanipun Purbawasisa sawetahipun negari Ngastina menika wonten panguwaosipun Yai Prabu Ngastina. Menawi Yai Prabu menika setunggiling nalindra ingkang menang jenenge bor dhateng kawontenaning praja miwah kawula negari Ngastina. Ewa semanten. Gandeng Raka ing Mandura sampun sowan wonten negari Ngastina tumunten paduka Yai Prabu paring dawuh bilih sepados ing Raka ing Mandura sakmangke mengestoni dhateng anggen paduka suwita dhateng Sang Penemban Dewa Buddha menika kala wau. Yayi lair batos mboten wonten raos awal sarta anggrundel manahipun ing Raka ing Mandura kula lair batos jumurung dhateng karsanipun Yai Prabu Ngastina. Namung kemawon kula nyuwun pamunten Yayi. Ujaring kakek nyebataken tiyang menika menawi badhe meguru menika kedah dipun tintingi jero lan cetheke ngelmu guru menika kala wau. Sabab kula nyuwun pamunten. Jaman sakmangke menika kula nyuwun pamunten kathah ingkang madeg brahmana, kathah ingkang madeg ulah agama, kathah ingkang madeg satunggiling resi pandhita. Nanging nyatanipun sedaya kala wau namung lelamisan. Anggenipun macak resi, anggenipun mawi busana kabrahmanan menika kala wau, malah kata-kataipun kiraya ngobak-obak jagat saisinipun. Mila kula suwun kanthi sanget menawi paduka Yai Prabu menika badhe suwita dhateng setunggiling brahmana, kedah dipun tintingi langkung rumiyin. Dipun titipriksa langkung rumiyin, dipun gelar, dipun gulung sampun ngantos buntung tembe wingkingipun. Inggih. Namung nyatanipun Begawan Dewa Buddha sareng kula taliti piyambakipun lair batos anggenipun badhe damel tentrem negari Ngastina. Nyuwun pamunten. Badhe damel tentrem negari Ngastina menika contonipun menapa? Badhe damel tentrem negari Ngastina menika contonipun menapa? Kula nyuwun priksa. Koko Prabu. Priksa piyambak. Benjang tumapak ing perang ageng Bratayuda Jaya Binangun menika perangipun antawisipun kadang piyambak Kurawa lan Pandhawa. Menika dipun anggep dening Penemban Dewa Buddha satunggiling perkawis ingkang sanget gegirisi ing atasipun tasih-tasih tunggal trah Begawan Saptawarga ing piyasa ing Saptawarga. Nanging nyatanipun sami bentak sirah, sami regejegan namung rebat kamukten negari Ngastina. Sampun ngantos banger bacin asmaning Kurawa lan Pandhawa. Nyatanipun turasing pandhita ingkang linangkung namung rebat babagan kamukten tumuli Sang Begawan Dewa Buddha. Gadah gegayuhan inggih menika murungaken Bratayuda Jaya Binangun ngraketaken pasderèkanipun antawisipun Pandhawa lan Kurawa. Bratayuda boten badhe gumelar wonten ing jagat lan boten badhe lumampah wonten ing Janaluka mriki. Bratayuda badhe wurung Pandhawa lan Kurawa sakmangke badhe manunggal tetunggalan nyawiji wonten negari Ngastina. Menawi perlu Ngastina menika dipun palih dados kalih, ingkang sepalih dipun agem dening Kurawa, ingkang sepalih dipun agem dening para Pandhawa. Sampun boten wonten raos memangsahan menapa niatipun Begawan Dewa Buddha ing mekaten menika kala wau. Petanganipun Koko Prabu pinanggih boten sae. Kula nyuwun dawuh, jagat Dewa Bathara Yayi nyuwun pamunten. Menawi dipun petang kanthi agal-agalan kemawon, menawi dipun pentang kanthi tata lair panci tiyang badhe murungaken perang menika sae. Sae ya. Murungaken tiyang perang menika sae, sabab perang menika wontenipun namung babakan kawengisan. Sing menang mesti dadi pindhang, sing kalah mesti dadi rempah. Menika wong perang. Kalebet Bratayuda Jaya Binangun menika ajanging pasulayan antawisipun Pandhawa lan Kurawa. Nanging kula nuwun sewu, sareng wonten brahmana ingkang ngendikaken badhe murungaken Bratayuda Jaya Binangun. Kula nyuwun pamunten Yayi. Tumraping Raka ing Mandura menika bab ingkang ngayawara. Ngayawara kados pundi? Ngayawara margi Bratayuda Jaya Binangun menika sanes tiyang ingkang damel gadah damel. Bratayuda menika sanes titah ingkang gadah damel ning menika sing duwe gawe dewa. Tegesipun menika sampun kinodrat dening panguwasaning para dewa. Pandhawa Kurawa dereng lair wonten ing bumi menika Bratayuda sampun kinodrat dening panguwasaning para dewa. Lah kok dadi wonten satunggiling brahmana ingkang panguwaosipun ngungkuli dhateng Jawata wantun badhe murungaken Bratayuda Jaya Binangun. Kula nyuwun pamunten Yayi. Menawi bab setunggal menika kula mboten mathuk, kula mboten cocok, tuwin kula mboten gathuk. Mila ingkang saking menika babakan menika kula aturi metang langkung rumiyin. Sampun ngantos sakmangke klintu margi lampahing Pandhawa lan Kurawa satemah keseluruh dalan ingkang buntu. Koko Prabu, wonten dawuh. Langkung prayogi menawi paduka Kanjeng Koko Prabu. Kula aturi sak pejagung kaliyan satunggiling
Guru kula inggih menika pun Bapa Dewa Buddha supados langkung gamblang anggen paduka badhe anampi dhateng menapa penggalipun Bapa Penemban Dewa Buddha. Menika langkung prayogi Bapa Penemban. Ana dawuh apa, Ngger? Kula aturi majeng anggen jengandika lenggah sapejagung kalian Koko Prabu Mandura. Monggo anggenipun badhe paring keterangan ingkang gumathok babagan anggen paduka murungaken Bratayuda Jaya pinangun. Entuk lilahmu, Ngger Duryudana. Sampun kula caosi purba lan wasesa Bapa Penemban Dewa Buddha. Siang Pantara ratri amung cipta pukulun tanana liwan kaeksi mila katur kang cundha maneh Prasa Satra Kengulun sumambah ing nuwun sewu Prabu Baladewa padha raharja sak tekamu ana ing Praja Ngastina sinuwun. Yo, slamet liring sambi kula Penemban. Lho. Nuwun sewu apa kaya ngono kuwi cacakaning Ratu Mandura. Selagining Ratu Ngastina tak dangu wae basa tata krama karo aku. Lah kok kowe ora tata krama karo aku, mongko lagi tepung sepisan iki. Mbok ya nggunakake tata krama. Wong Jernalindra kuwi papane ngunggah-ungguh. Usik. Kowe aja ngawur. Ana ing negara Mandura kuwi unggah-ungguh tata krama ki dienggo dening sapa wae. Kawula sak negara Mandura ki padha nganggo tata krama. Ning ning negaraku kono kuwi ana panutan sing iso dienggo dening para kawula. Panutane apa? Panutane ming gampang. Yen kowe kepengin dibasani, kowe mbasanana. Wong kowe karo aku ngoko, kowe karo aku ora basa kok. Aku kon basa karo kowe iki mbahku apa piye? Perkutara. Iya. Wis meneng wae rasa omong lho Perkutara. Ya ngono apa piye? Mula nek kepengin dibasani mbasanana. Nek ning nggonku ana nek kepengin dibasani basanana. Nek ora gelem dijiwet aja jiwet, nek ora gelem ditabok aja nabok. Kuwi cacane wong Mandura. Ya wis. Wis nek pancen ngono kuwi ya pancen bener. Wong kepengin dibasani kok ora basa. Aku kok ya lali ora basa mau. Ya wis Prabu Baladewa ora apa-apa. Yo, saiki arep ngopo kowe? Aku mung arep genahke babakan ngendikaning anak Prabu Duryudana. Yen to aku saiki dadi pujangga Ngastina, mula aja nyepelekke karo Dewa Buddha. Aku isih duwe derajat pangkat, aku duwe kelungguhan ing negara Ngastina. Arep kowe duwe derajat pangkat kelungguhan ing negara Ngastina? Ning tumrap aku ora ana bab ing gawe abot tumraping Baladewa. Merga tumrap aku kowe suwijining pendhita sing ora ngerti karo rasane sak pepadaning pendhita. Lho, kok ora ngerti rasane sak pepadaning pendhita ki piye? Saiki tak takoni, kowe nang kene dapukmu apa? Ing sekawe dadi guruning Kurawa, terus diunggahke derajatku dadi pujangga Ngastina. Mongko pujangga Ngastina kuwi wis ana. Pujangga Ngastina kuwi wis ana, pendhitane ya ampuh, ya kondang, ya monyor-monyor. Manyan. Ya kuwi Bapa Penemban Durna. Lah kok kowe urip kok ngesok-sok sak pepadaning pendhita? Apa ora ana negara liya sing iso nampa karo kowe dadi pujangga? Lah kok kowe ngesok-sok karo uripe Begawan Durna? Lho, kaya ngono kuwi apa kowe ndirasa kamanungsan? Wong Durna wae ora apa-apa kok. Durna ki ora lara atine. Bapa Penemban Durna. Mboten dawuh, Ger. Panjenengan boten sakit manahipun. Bab menapa? Anggenipun wonten pujangga enggal wonten negaring Sina. Manah panjenengan penggali panjenengan dos pundi? Oh, nek
kula kok biasa mawon, Gen. Mboten sakit, mboten. Mangkene saged dak mama. Napa? Mama. Apa Werkudara? Mbuh. Ora takon aku. Iki ora climen Dik ya? Ora. Kudune kowe iki duwe rasa pangrasa ning kene wis ana pendhita. Tur ning kene iki pendhitane ora mung pujangga ning dadi gurune Kurawa. Lah kok dadi kowe diangkat dadi gurune Kurawa kok ya sago. Tegese kowe mateni sandang pangane kancamu. Kowe golek sandang pangan kena. Golek urip kena, golek derajat kena, ning aja ngesok-sok kancamu. Monggo kuwi padha karo kowe jejere, padha-padha le Brahmana. Wis, nek perkara siji iki manyen ya wis gandeng wis kebacut aku didadekke pujangga nang Ngastina tur Begawan Durna ya ora apa-apa. Perkara kuwi ora usah dirembug. Sing dadi rembug saiki pancen niatku duwe gegayuhan kepengin jagat kuwi tentrem. Jagat tentrem sirmu piye? Ya mung kepengin ngrukunake Pandhawa lan Kurawa. Merga Pandhawa lan Kurawa kuwi turasing Begawan Abiyasa ing Saptawarga, pendhita ingkang kondhang kaloka. Eman temen ing atase turasing pendhita ampuh ning rekodo regejegan rebut bener. Regejegan rebut kamukten negara Ngastina. Mula niatku mung kepengin gawe ruku ning Pandhawa lan Kurawa. Ora jeneng aku bakal miradati kodrating dewa. Ning sing jeneng menungsa pinaringan akal budi kuwi diwenangake mbudidaya. Sapa ngerti yen to pambudidayaning dewa Buddha samengko bisa kelakon ngrukunake Pandhawa lan Kurawa. Ngono. Yen nganti kelakon rukun tenan, apa kowe ora seneng, apa kowe ora bungah? Jernyatane Baladewa kuwi minangka dadi pengayomaning Kurawa. Nek nganti Kurawa rukun karo Pandhawa, apa kowe ora bombong atimu? Gegayuhaning wong tuwa sing momong karo bocah-bocah kuwi mung siji, supaya bocah sing dimong mau padha rukun karo sak pepadane, ora padha regejegan, ora padha bentak sirahmu ngrebut babakan sing sepele, ya kuwi babakan kadonyan. Mula kang sangka kuwi Prabu Baladewa, aku tak njaluk kanthi banget seksenana ya. Seksenana nggonku bakal murungake Bratayuda Jaya pinangun. Yen perkara kon nyekseni, aku sagu. Ning yen perkara aku kon percaya karo kowe, nuwun sewu aku ora bakal iso percaya yen kabeh gegayuhanmu mau durung ana kasunyatane. Sebab tumrap aku miradati kodrating dewa kuwi dudu bab sing sepele, ning babakan sing abot. Apa kira-kira kowe wani syarat-syaratane? Syarat-syaratane pancen wis ana. Lho. Syarat-syaratane wis ana. Wis. Syarat-syaratane kuwi ming loro. Menungsa ingkang urip ana ing jagat iki kudu sirna sebab menungsa mau katone becik, jabane apik, jabane jujur, ning janjane atine lecek, gedhoane reget. Siji wong Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna, angka loro wong Gombak Kuncung Semar, wong loro kuwi mati jagat tentrem Baladewa. Jajalanat sukertane bawune iblis lanat. Wah, ora ngerti wangune pendhita iki, ora ngerti kabar sing sumebar. Yen to sing mbok rasani kuwi adiku lanang Dwarawati. Kadangku taruna Dwara kaya iki Kyai Prabu Sri Bathara Kresna. Lah kok dadi kowe wani ngencong mandrem ning ngucap nang ngarepe Baladewa, kowe bakal gawe serani nata Dwarawati. Ora weruh mripat nyanto iki kadange werda. Kowe arep mateni Prabu Dwarawati arep mateni karo Semar. Durung iso gawe patine wong loro. Kok tak kandhake adiku dadi apa wae?
pandita kang kinarawangsit pindha kombang angajaping madu sarining tawang pindha kombang angajaping madu sarining tawang Pamararya wonten dawuh nggih ngantos dados kados mekaten kawontenan negari Ngastina mestinipun anak Prabu kala wau nyuwun sewu paring dawuh dhateng Bapa Penemban Dewa Buddha bilih nata Mandura menika kadang werdanipun nata Ndarawati sajakipun Sang Penemban dereng mangertos upama aku ngerti karo ora kae pancen tak jarak niatku merga pasemoning Prabu Baladewa wis ora sarujuk yen to aku madheg pendhita ana ing negara Ngastina lan dadi guruning para Kurawa iki sajake wis ora cocok lan ora mathuk. Pancen tak ajab aku netangi kamurkaning Baladewa aja nganti kesuwen mapan ana ing negara Ngastina. Lho nanging menika mangke Ngutamatiri lho Penemban Ngutamatiri. Menawi ngantos Prabu Baladewa menika kala wau tumunten ngajar wonten negari Ndarawati wadul kaliyan Nata Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Oh, panjenengan boten ngertos kadadéanipun Nata Ndarawati. Nadyan tinemu taruna saking Nata Mandura, nanging kadadéanipun sasat ngungkuli kadangipun Werdawa menika mbebayani nggih, mbebayani Penemban. Dara apa? Kok meneng wae ket mawon, Dara. Wah, yen ora didangu aku ora wani munjo atur. Aja kuwatir kowe Begawan Durna mengko yen Nata Ndarawati murina aku sing tanggung jawab. Werkudara Dewa Buddha guruku piye? Arjuna wonten paring adhawu. Malah dina samengko kowe tak wenehi pakaryan gelem apa ora? Yen pancen sing dawuh Dewa Buddha guruku aku saguh. Mbok dawuh munggah gunung mudhun jurang yen perlu jegur segara aku ora bakal wegah semantun ginen paton paduka Bapa Penemban ingkang paring dawuh bebasan manjing tumangan kula mboten badhe selak yen pancen kowe wis darbe niat kaya mengkono mara coba saiki rungokno dawuhing Penemban Dewa Buddha ya bapatine Nata Ndarawati karo Semar tak pasrahke karo kowe kuwi wae nek kowe iso mboyong kunarpaning wong loro sing jeneng Kresna karo Semar kowe bakal nyawiji karo Kurawa tetunggalan manunggal urip ana ing negara Ngastina Werkudara Brahmara remangus wamya ngambreng kadhi karunaning kaswasih dosang Ganta Astrat Maja Long-long lalu mangulati surya mangrangsang wayah Ucap kacarita legek ing driya Sang Werkudara dupi midhanget sabdanipun Sang Penemban Dewa Buddha tambuh-tambuh sutaning galih paran marga ngarsa tinempuh datan mubah datan musik nganti kaya tugu sinukarta katrenjo geger njaba apa to kang dadi darunane ora ana macan ora Gajah Mundhut saka Wanti lan kejawi namung utusan saking Karang Kadempel iki Lurah Petruk Lurah Bagong ingkang sami minggah wonten ing Gatulya Negari Ngastina karya kagiat kang samya mulat
Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ae ana bale lumut ambrakanggeng awito denceng-dencengan jagat dewa Bathara pawan wonten dawuh nggih dereng ngantos paripurna anggen kula metang babagan Gusti Prabu Mandura menika mboten pangling sowanipun Panakawan Petruk kaliyan Bagong. Dik. Anten apa sore-sore kok dating jredil menika. Monggo anggere Petruk sowan menika jujur nggih ati kula tratapan. Jalaranipun Petruk menika Panakawan nanging dugal kewarisan langkung-langkung beto Satpol PP wingking menika. Kula kok deg-degan. Paman lenggah prayogi kula dangu Petruk sowanipun wigatos menapa? Inggih kula sumanggaken nggih. Panakawan sawise satata nggon ngadhep ngarsaning Sun Padhararja sapraptamu Panakawan. Nona mit pasang Kalimantabe tinebena ing lodoni Demawaing Tawang Towang. Menawi wonten lepat anggen kula ngabyantur ngersa paduka sinuwun Ngastina Diagung Pangaksami jer kula menika namung Panakawan. Kula menika namung batur. Kirang tata krami kirang unggah-ungguh. Mila kula nyuwun pangapunten. Ora dadi ngopo Petruk? Matur sembah nuwun. Kepareng kula ngaturaken sembah sumung kemeng pangabekti kula kunjuk sandhap pepada paduka sinuwun Prabu Ngastina. Ndak tampa ora liwat pangestu Tampanana. Kula pundhi Cundaka Panglingga Murda mawahana kabagyaning gesang kula. Amawahana katentremaning gesang kula sinuwun. Prayoga nunggun ngadhep Petruk. Sampun boten kirang prayogi. Bagong Padhararja sapraptamu. Nonamit pasang Kalimantabe tinebena ing lodoni Demawaing Tawang Towang linep mano tulak manuk. Manu. Hah? Manu. Menawi lepatipun Diagung Pangaksa matur kula sinuwun tebah Siti Sekul. Wah iki. Binunteling lele bakar. Mesti. Binunteling ron kelapa apuran tambah bilih wonten lepan kula anggen kula ngabyantul ngersa paduka Gusti kula ing Ngastina. Ya Bagong. Kula ngaturaken bekti nggih sinuwun. Ya tak tampa pangestu Tampanana. Kula cancang pucahing remi Weni. ha? Weni Dumawaing wijang rumeketing Werdaya. Saestu ndadosaken cahya nur cahya daging raka kayuwanan. Petruk Padhararja sapraptamu. Rekanapati wilujeng bekti kula kunjuk. Iya Petruk tak tampa. Pangestu Tampanana Petruk. Nggih sangat anggen kula ndadosaken jimat. Bagong Padhararja sapraptamu. Wilujeng pati sengkune bekti kula kunjuk. Iya Bagong pangestu Tampanana. Nun nggih sangat anggen kawula ndadosaken jimat. Gareng ora melu. Gareng plu. Mbaya dipresake Modar mbok men. Nggo uripe melet-melet kok mresake sedulur. Bagong pancen. Oh, Petruk Kantong Bolong Padhararja sapraptamu Panakawan. Pangestunipun Mermbantuna wilujeng bekti kula kunjuk. Ya Petruk tak tampa. Pangestuku Tampanana ya Petruk. Kula pundi nggo jimat paripin dayaning kasantosan. Panakawan Bagong Padhararja sakradarana kowe iki ambune penguke ra jamak-jamak. Oh, ya ini kok ucul klambi.
Ayo saka ngendi kowe ayo. Ayo. Keri. Setan kok keri. Kurang. Wo. Bathik anyar. Karang kula niki sandangane ora duwe, wong gedibal, wong kere, mung wong batur. Nek nganti kula nganggo sandangan apik mengko malah dicurigai. Bagong kok sandangane apik le nyolong nendi? Karang wong elek kaya kula niku sarwenge wake. Nganggo sandangan apik dikira le nyolong, dira le njupuk, ora nganggo sandangan dunek-unekke ora sopan. Kula nggih pun ngoten iki. Lah kok dadi kowe nganggo training, tata-tata mbok menawa perang. Waduh. Gayamu wah ayo piye siap mbok menawa ya des ya basane kampungku nek gelut ya des anyar meneh Petro Padararja lho Ndara Werkudara iya cocok Gong wah do nang kene mula ya digoleki iya wilujeng bekti kula Den yo Bagong Padararja. Nggih, kok teng mriki ndengaren? Iya, Bagong. Sawetara wektu nang Ngastina. Wah, wis gek matur, Truk, mumpung oknume ana. Oknum ki apa? Ora tau maca Quran. Oknum sing digoleki maksude sing terdakwa. Oh, gek matur. Apa sing dikendikake bapak mau? Petro, wonten dawuh. Eneng apa kowe sowan? Sepisan ngaturaken bekti kunjuk angka kalih. Sowan ngesanipun Sunan Prabu Duryudana menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung kula menika dapur dipun utus. Mboten kanthi kanyono-nyono, mboten kanthi kejarak kedadak. Bapak niku kerawan Sinuwun Prabu Ndarawati. Bapakmu kerawan Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Nggih. Sinuwun Prabu Ndarawati menika ngendikaaken nek iki Semar ora melu-melu perkara iki mengko ndak kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan merga pengayomaning Pandhawa menika piyai loro sing dadi suwing para Pandhawa menika Sinuwun Ndarawati sing dadi pamonging para Pandhawa menika Semar Badranaya loro-lorone menika saged sinebut pamong menika pamomong lah nek sik dimong menika nedengipun mboten napa mboten manut nedengipun lagi rusak niku dadi kewajibane sing momong kudu dandan-dandan rusak lire piye kabar sing ditampa Sinuwun Prabu Ndarawati Ndara Werkudara lan Ndara Janaka menika nuwun sewu manunggal teng negara Ngastina suwita karo pendhita anyar sing lenggah teng negara Ngastina malah sak mangke kula nyatakaken jebul pinanggipun Ndara Werkudara Ndara Janaka lenggah teng mriki lah nek ngoten cocok kali ngendikanipun Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna nuwun sewu suwitanipun Ndara Werkudara kaliyan Ndara Janaka teng pendhita anyar menika kala wau miturut Sinuwun Prabu Ndarawati menika mboten dados penggalianipun Sinuwun Prabu Ndarawati utawi mboten dados penggalihipun Sinuwun Kresna tegesipun Sinuwun Kresna menika mboten cocok. Mila lajeng ngendika kalih Bapak Semar. Kakang Semar, kowe utusan Petruk, Bagong utawa Gareng kon ning Ngastina kon nyatakake syukur bage dawuh karo anak-anakmu supaya mboyong kundur bendarane loro. Merga yen nganti iki kumpul kebanjur tegese sing miradati kodrating jagat menika mboten namung para Kurawa mboten namung pendhita enggal lenggah wonten negaring Astina ning Pandhawa ya ngrajongi mergi Pandhawa mboten budidaya kondur dhateng negari Ngamarta utaminipun Ndara Werkudara kaliyan Ndara Janaka. Lah sowan rumangsanipun Sinuwun Prabu Sri Bathara anu Sinuwun Prabu sapa Gong Duryudana. Mula rasa cepet-cepet to. Sinuwun Prabu Duryudana menika sepisan kula menika ngaturaken sembah pangabekti angka kalih kula kepareng badhe mboyong kondur Ndara Werkudara kali Ndara Janaka. Upamane Werkudara lan Janaka adiku diboyong bali marang Praja Ngamarta ora gelem. Oh lah niku teges pancen pun do duwe niat kepengin nyawiji kalih para Kurawa. Nek ngoten Semar kalih Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna gumlar wonten jagat menika sampun boten wonten ginanipun. Boten ginanipun. Mergi menapa? Sinuwun Ndarawati menika dados pujangganipun para Pandhawa. Semar menika dados pamomong. Lah nek sing dimong karo sing
Nuwun sewu para Pandhawa menika sakmangke sampun gugu karepe dhewe, ateges Semar wis ora ana gunane, Sinuwun Kresna wis ora ana gunane. Nek ngoten klebu kula Bagong kalih Gareng ya wis ora ana gunane nderekke ndara-ndara Pandhawa. Mung sakniki kari dalan loro. Ndara Werkudara Janaka niku abot lenggah teng mriki napa abot tresna kalih Sinuwun Kresna napa anu Bapak Semar. Nek abot kalih Bapak Semar Sinuwun Kresna mesti purun kondur. Ning nek tetep lenggah teng mriki, ya wis mboten napa-napa kula ora arep peksa. Ora arep meksa. Ning Pandhawa kelangan Semar, kelangan Sri Bathara Kresna, kelangan Sri Petra, kelangan Bambang Bagong. Ngaten. Pun niku mawon atur kula kersa mboten kersa sakmangke kepareng panjenengan kula aturi paring dawuh lan anu Ndara Werkudara Ndara Janaka sakmangke kula aturi nanting Ndara Werkudara bilih sowan kula menika badhe mboyong kutur Ndara Werkudara kalih Ndara Janaka. Cekap semanten atur kula nek wonten lepat diagung pangaksami. Petruk, wonten dawuh sumeneya sawetara aku tak dangu lawan kadangku Dimas Werkudara. Wah, Duryudana kakangku piye? Pun kakang ora usah dadak ngambali apa kang dadi ature Petruk. Mesti wae si Adiwus midhangetake, Yayi. Mangsa borong tak paringi Purbawasesa babagan perkara iki, Werkudara. Brahmara remangus swamya ngambrang kadi karunaning kaswa. Si Werkudara sing tasih tak Werkudara. Daneng marga memalatkung ing wah Petruk dalem gandeng aku wis diwenehi palilah karo Duryudana kakangku mula sing arep wangsulan dudu Duryudana ning aku mangke niku malah prayogi kersanipun Ndara Werkudara pripun? Kowe tekan kene diutus karo sapa? Kalih Sinuwun Ndarawati kalih Bapak Semar. Wigatine boyong Ndara Werkudara. Ora saiki aku tak takon karo kowe. Nggonku Suwita karo Begawan Dewa Buddha dasare apa kok diklerokke dening Semar apa dening Kresna kakangku? Mboten nglerokke. Mboten nglerokke niku mboten. Sing jeneng tiyang gesang wonten ing alam padang menika pancen diwenangake nggayuh undhake kawruh ngudi wuwuhing ngelmi. Niku nganti tekan umur pinten mawon nek isih tumangkar budine, akal pikirane isih kena dinggojak nyambut gawe. Wong niku dirangake budidaya golek ngelmu merga ngelmu niku mugenane tumraping wong urip. Ning kula nuwun sewu, nek panjenengan lenggah teng mriki niku janjane dadi ora apik pocapane dadi mboten sae. Mula Bapak Semar kali Sinuwun Prabu Bathara Kresna menika ngersakaken nek arep suwita ya suwita. Ning kula nuwun sewu, le suwita menika pendak dinapa? Le arep medhar kawruh menika pendak dinapa? Panjenengan rawuh teng negara Ngastina. Nek wis rampung le medhar kawruh, kondur teng Jodipati, aja ninggal jiwaning kasatriyan, kewajibaning kasatriyan. Panjenengan menika dadi satriya lho. Panjenengan menika dadi satriyaning praja. Satriyaning praja niku duwe kewajiban tentreming negara, tentreming kawula, mboten mung tentreming kawula, tentreming negara, ning tentreming jagat menika wonten pundhaking para satriya. Ha nek satriyaning kerem ngangsu kawruh terus ninggal karo kewajibaning kasatriyan, donya niki rusak. Donya niki rusak. Kula nuwun pamunten lho. Wong srawung menika gumantung srawunge. Ngoten. Kuwatiring Bapak Semar niku nek nganti Ndara Werkudara niku wis dadi satriya sing apik, satriya sing becik, mongko srawuh wong elek. Kula nuwun pamunten, sing dikula sebut wong elek niku Kurawa. Niku bakale dadi elek. Wong elek srawung wong apik, mongko akeh wong apik tinimbangane wong elek. Sing wong elek mau dadi apik niku wis hukum alam. Pun nek mboten percaya. Bagong niki mbiyen apik ning campurane maling. Sakniki wis gelem nyolong, to kok. Sukses. Bangga dheke. Ngoten. Niku tenan kula ora goro. Mula sampun ngantos panjenengan kelepetan dedosan-dedosaning para Sata Kurawa. Panjenengan suwita kena. Ning kula nuwun pamunten lho. Nuwun pamunten. Pendak mangsa kala diparingi kawruh kemawon panjenengan rawuh mriki. Nek wis ya bali. Bali terus nindakake kewajibaning kasatriyan menika langkung prayogi. Petruk. Nun. Aku sapa? Lho piye iki, Gong? Aduh. Wis lali lho dheke dhewe. Jenengan Ndara Werkudara. Kowe ming batur, kowe ming kedibal. Semono uga nadyan jenenge pamung derajate Semar ku ya kedibal, derajate Semar ku ya batur. Ora usah ngreh karo uripe Bendoro.
ora usah dadak ngereh karo uripe Werkudara. Dina iki aku ora bakal bali marang negara Ngamarta durung rampung kesaguhan sarta kewajiban ingkang ditindakake dening Bapa Penembahan Dewa Buddha. Taunana Windanana. Nek ngoten sampeyan mentala kelangan bapak, kelangan Sinu Prabu Sri Bathara Kresna. Wah, tinimbangane duwe pamong, duwe pepayung, duwe pujangga sing ora mikir katentreman. Luwung baya aku neng Ngastina, suwita karo Dewa Buddha sing mikir katentreman, ora kaya Kresna karo Semar ora tau mikir katentreman. Mundur! Ya. Saiki karepmu piye? Sermu piye? Gong. Iki Ndara Werkudara. Kuwi dudu mungsa Ndara Werkudara. Kowe menang cangkemmu menang ora? Wonge ajak rembugan wis ora kena. Maksude piye? Tulajake gedhe dhuwur terus cah cilik-cilik diunek-unekke men wedi ngono wae piye? Nek kowe wedi-wedi ya. Nek aku blas ora wani. Anu ora wedi. Wis karepmu nek ana apa-apa tak tanggung. Lore. Yang Anggres nesu ngungkuli Baladewa tandane. Mangsane saiki piye karepmu? Sampeyan dielekke kok ora kena. Sampeyan dikandhani ora kena. Malah ngunekke Semar ora mikir katentreman. Dasarmu apa? Semar tok anggap ora mikir katentreman. Hah? Nanti etor truk. Golek rokok. Aku titip ya. Orang kek idit kok titip. Apalan kowe. Apal wae. Anggere nang wong tuku rokok kok aku sisan. Apa ya? Hah? Lo tak takon. Sinuwun Darawati mangunekke ora gayuh katentreman. Nggon pundi? Kula tak takon. Wah, lah jebulane sampean wis keblethok karo ngelmune Dewa Buddha. Mbok menawa sampean wis dicuci otahe. Nganti ora eling karo Semar, ora eling karo Prabu Kresna. Kaya ngono kuwi. Werkudara kowe. Bareng gedhe saiki wani kowe. Biyen ngerti dak cilik tendiang. Aku dek cilik wujud bungkus. Ngerti apa iki ra tak kareti. Ben jeplak bungkuse mbok men. Mangkel aku ora. Wah. Dipresani piyayi pirang-pirang kuwi malah wani karo Werkudara. Sing kula wanani dudu sampean, ning sifat sampean, watak sampean. Sing saniki lali karo Semar, saniki lali karo Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna ki nek gelem adeg Nalendra, ora kebotan kewajiban momong Pandhawa, wah wis kuncara asmane. Ning merga netepi kewajiban minangka dadi pujangkaning para Pandhawa, nganti kewajiban kulawarga sok ditinggalke netepi kewajiban momong karo Pandhawa, ngemong karo Pandhawa, ngesuhi para Pandhawa. Saiki Pandhawane do malih tinggal. Bagong. Ora sampeyan melu jan. Sami jan. Su. Hah? Karemu piye? Bagong nek ngene iki padhangane wani, petengane apa meneh? Aku padhang wani, peteng wani. Petenge bener kok aku. Kok meneh padhang? Mana isine? Bagong tekan ndi omongane malah ora. Arep kepiye? Wah, Ponokawan wani karo Werkudara. Ora metu njaba tak mutar nek kene. Oke, ayo metu njaba legane ati ayo. Mungsuh copet. Kapus
pisan dhek. Ora saya kae goleki sapa kae sing. Aku njrantah ndelik nang saka guru. Terus balik mrene meneh. Ah, bocah ki nek Bagong ki pancen wis gugu karepe dhewe tenan. Ya men apa arep. Mangsaku wis do ngendemi Ndara Werkudara. Ora trima. Bagong. Non. Yen pancen ora trima perkaramu ora karo aku ning karo Dimas Werkudara. Aku kan karo Dimas Werkudara. Apa? Anggepe Kang Mas Bagong kon perkara Dimas Werkudara. Trunduk. Aku gagas Bagong. Malah lara. Bocah kok kandan-kandan. Ya. Paman anggenipun gumujeng ngantos-kantos mekaten. Lah kula menika nyawang raine Bagong wis guyu napa meneh nek nganti weruh Pate kok guyune kaya bakul akik. Mau semakin sok rene kowe, ha. Wis kaki metu njaba. Siap. Kula tandangane Ndara Werkudara. Saman weruh kula nggih, training ngenten iki mboten melas. Ora. Rasa kamanungsane nanti. Nganggo training mburi teles ngarep garing. Kok iso? Kae iki arep nglengsor ning suketan. Malah pas jeblok. Maknyes ngono. Terus teng clekite Bagong. Edan ndang metu. Nggih, nyun pamit rasa nggo gamelan metu dhewe. Panjen Bagong menika pancen ngatur menika. Bapa menemban kados pundi? Duryudana aku tak omong karo kowe Duryudana. Astina Maha Prabu Duryudana alona ngandika dohari ning Sun Werkudara den kaparenggene sigra anjujuk dah nyewang truna Bapa Mremban badhe paring dawuh menapa kepasang yoga katuju ing ngene dene anak-anake Semar malah wis prapta ning negara Ngastina ngandhakake yen to satemene Nata Ndarawati lan Semar wis manunggal. Kang mangkono aku duwe panyakra bawa yen to pancen Ratu Ndarawati kuwi ratu ingkang lantip panggrahitane. Ketitik wis weruh kalawan kahanan ingkang dumadya ning praja Ngastina. Inggih kula piyambak ugi gadah panyakra bawa ingkang kados mekaten Mremban. Arjuna wonten maring adhawuh. Kowe aja meneng wae. Ewang-ewang ana kadangmu Jodipati nggone nyekel Petruk Bagong. Yen perlu Petruk karo Bagong, apa yen mengko ana sedulure meneh sing melu dipateni kabeh. Mengko yen wis tekaning pati kabar sumebar, Semar krungu anak-anake padha tekaning pati, tak kira Semar bakal pepes Bayu kang tapis ora duwe kekuatan, gampang nggone mateni wong sing ora duwe kekuatan Janaka.
mulat para Sang Arjuna Esmunya kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsuh ran padha katang ayataya kliran dinten sak mangke kula nyuwun pamit madal pasilan mangkata susulen kakangmu Jodipati aku percaya yen kowe karo kakangmu tak kira ora bakal kabotan yen to gawe pati ning Petruk gareng apa dene Bagong nyuwun pamit tambahi mestu penemban sing ati-ati aja kaya bocah cilik kula wonten timbalan menemban kejaba saka kuwi Kurawa diketapake Panakawan dikepung wakul baya mangap aja nganti digawe urip ninggih ngestaken dawuh liranan paduka anak Prabu kula semanggaken paman Plasa Jenar Bapa menemban duna wonten dawuh nggih sesarengan kan Bapa menemban Dewa Buddha kula dherekaken manjing salebeting kedaton Kembul Andrawina kaliyan ingkang putra Ngastina. Oh inggih ngestaken dawuh. Paman wonten timbalan babar pisan budana kang padha seba jeneng ingsun kundur kedaton kawula nok ngestaken dawuh. Nyuwun pamit madhal pasilan anak Prabu Ngastina sampun ngantos kados lari-arit paman Plasa Jenar. Purna gatining pananggilan sanutasa kundur kedaton jeluk saking dampar kenapa kenapit gambaran gading kadhiraken sangganing perombahan cedi manggung ketanggung Joko paloro-loro ingkang sami ngambil pacaraning keprabon kawis tinggal saking Mandra tindaknya Sri Naranata lamun ngatinon saking Mandrawa kaya tansah katon sesanti kamulyane sumene nek melu nek terus lancang ngono kae aku wegah rumangsamu anggepmu apa iki kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan Ndara Werkudara lho Gong Ndara Werkudara kowe iki sadar ora aku tok waneni Ndara Werkudara kuwi njero kowe iki embane kaya timun mungsuh duren kowe timune Ndara Werkudara durene kok meso tok waneni aku percaya nek kowe iki wong kendele kliwat ning nganggo hitungan nganggo ukuran terus maksudmu iki awak dhewe bakal modar. Aku tak takon karo kowe, wong urip ki sing dinteni apa? Hah? Wong urip ki dinteni apa? Dinteni mung antri modar gedhong ana kuncen ana, nek pestine mati-mati. Ngono kok bingung. Ning matine awake dhewe saka Ndara Werkudara, ora apa-apa. Wis ta. Nek pancen kowe wedi ngadepi Ndara Werkudara, kono mulih kono. Cah jirih. Aku sing ngadepi. Kowe arep ngadepi nganggo apa? Lah arep ngadepi nganggo apa? Nganggo uthik. Nganggo uthik dengkulmu kuwi. Aku omong tenanan iki. Aku ya omong tenanan. Ha iki lho truk nang kene iki lho. Kowe karo aku iso ora cocok ngene iki. Dikongkon bapak supaya mboyong Ndara Werkudara, bareng Ndara Werkudara nesu, tak waneni kowe wedi. Njok piye lek arek iso mboyong? Iki nek dinggo. Rameng dijreske tok. Lu anggape ndas kuwi pentolan korek ngono piye? Dreske dengkulmu ra. Kae, Ndara Werkudara nek tekan kene, Petruk Bagong wani karo aku tidak modar. Kowe piye kae? Ngene wae wis. Iki mbangane kowe karo aku padu. Kowe mulih nek pancen kowe wedi mati, kowe mulya. Werkudara tandangane. Sudet kuku Pancanaka. Weh, aku nggawa dom bundel. Ya iso nggo nyudet. Nek ngemu nanah
pancen setan lan omongan kowe iki marai mangkel tur ra kena digenahke kowe. Wis to santai wae. Sapa-sapa sing kira-kira memparangi dhewe areng boyong Ndarawurku ndara-ndara Janaka, rawe-rawe rantas malang-malang tak putung. Kurawa. Ah, nek kowe kecil. Wani karo Kurawa. Lho gaweamu. Lah kowe, aku sing abot-abot. Engko nek Kurawa maju kowe sing nandangi, nek Werkudara, Ndara Janaka sing maju, kowe ora sah melu-melu. Aku ya ora melu-melu. Setan tenan. Sing arep mandang sapa? Mengko golek tukang. Golek tukang digulmu mlocot ora. Iki aku tenanan. Lah apa? Ngandel ora. Wah, bledug mangampak-ampak. Ora pangling kegong barisan Kurawa. Ah, gaweamu. Kowe sik maju mesti Kartomarma, Aswatama, Durmagati, Citraksa-Citraksi, Dursasana. Kecil. Petruk nang ndi papan anggere mungsuh Kurawa wis menang. Wis iso dititeni karo wong delok. Bengi iki mesti menang. Oke, tandangane. Ngene sik maju Werkudara, Kowe melayu lapor aku. ya. Ngono ya. Heeh. Wis aku ngaso sik ya. Ya. Ini di 2000. Nggo ngopo? Aku ngelah ya, Tru. Kula es teh. Es teh kulon kono iki. Ngono angkringan kuwi. Heeh. Karo ngetungi. Oh ya. Senengane ora. Hati-hati ya, Tru ya. Nututi lamun katututan lamun mangsa prawira tiktaya runanggana magawe gelarira wang-wang nah atih senggune karo Kartomarma Botoh karo jagone. heeh Langsung takoni wae, Tru. ya bekti kula Rekinopati ya Petruk tak tampa rawuh mriki wigatosipun pancen sengaja aku ngetapake para sata Kurawa ki nen bujung kawan lakumu ngoyak kula iya wigatosipun kok ngoyak kula Petruk ora sah dadak tak tedeng aling-alingi dina samengko pancen apa kang dadi gegayuwaning Begawan Dewa Buddha ana sambung rapete karo bapakmu. Lho. Sambung rapete kali bapak kula? Sang Begawan Dewa Buddha dina samengko bakal murungake Bratayuda Jaya Binangun ngrukunake Pandhawa lan Kurawa. Mongko syarat sranane iki ora baen-baen. Dianggep ana wong loro ingkang tansah nglincipi carang papak, nglincipi singate Ngandaka. Siji Nata Ndarawati, loro bapakmu Semar. Mula dening Sang Begawan Dewa Buddha, bapakmu Semar karo Nata Ndarawati bakal disirnakake. Yen Nata Ndarawati lan Kakang Semar sirna, para Pandhawa lan Kurawa bakal manunggal tetunggalan dadi siji. Mula sadurunge bapakmu tekaning pati, anak-anake dhisik kudu tekaning pati, Petruk. Jaja muntap lir kinetap duka yayasinipe. Netra kocak ngundarandir. Oh. Piye iki jare jatahku? Meneng aku rada mangkel ya. Mangkel masalah. Mau muni apa mau? Bratayuda arep diwurungke. Heeh. Syarate Kurawa arep mateni bapak karo mateni Sinuwun Ndarawati. Weh lah pancen iblis tenan kowe ni. Gong kuwi patih. Ora urusan. Pati yo anak cangkem elek. Hah? Aku tak takon karo kowe ni. Tak takon Wangsulana. Iya.
Sebabe apa wong arep gawe rukun kok dadak tumbale nyawa? Aku tak takon. Terus bapakku salah apa? Sinuwun Darawati salah apa? Hah? Nek Dewa Buddha niat arep mulungke Bratayuda rasa nguthek-uthek karo wong sing tentrem, rasa ngogreh-ogreh karo wong sing kepenak uripe. Kurawa ya ora pisan ora pindho. Mesti gawe sulaya, mesti gawe cintrakane wong sing uripe tentrem. Saiki ngene, kowe arep mateni Semar. Pateni ning Semar kuwi duwe anak, siji Gareng, loro Petruk, telu aku. Aku arep tok pateni sisan. Nek kowe iso mateni aku karo Petruk, sasat iso njara langit. Coba wae. Rasa nggo Kartomarma. Kartomarma mungsuh Petruk, kowe mungsuh aku. Uyui. Rangkok nguyui. Kebelet ya. Mangkel. Iki sing marahi provokator geger ngendi-endi ya menungso siji iki, Truk. Nek ora diajar ora dikapokke tuman wae. Bagong, ora ura-uraban suaramu. Iki paman patih, iki patih wong nomor loro ning negara Ngastina. Wah, aku panjat pinang nomor 1. Ora tau tak pinange tak panjat kok. Ngeyel kowe. Ayo, nek dicoba. Kartomarma Bagong Petruk mateni kendharat tengane Kartomarma. Terus siap, Truk. Mundur tandangane ora sampe melu. Sumbar kowe tapi parang jebol dadamu malas.
Boleh aja mu palaku. Ayo kamu. Ora. Hati-hati le gong ora ning nggon padang lho gong. Tumbake akeh banget. Yong. Iya. Wis kena, wis tak omongi ngayel. Padake Ora. Nganti iso ngeneng aku, bumi langit tanggep. Ana masalah apa ta? Tumbak pirang-pirang kowe iki nek nganti jedul malah kena tumbak ngrekoso. Bajigur. Minggiro ngene iki lho. Nuntutke Ndara Janaka pirang-pirang taun kok anggrana tumbak ra iso endoe nek cara aku isih. Yo. Iya, ora. Iya. Waduh. Kedisian lah munggah. Der. Aku nyandang ngene iki ora ndek kekuatan, ora ndek aji-aji isin aku, Tru. Duwe aji-aji to. Wis meh setahun ra tak gunake aji-aji. Heeh to. Wes omong ya. Delan. Bapak lunga tapa biung meteng tuwa tes dadi banyu. Hop. Panah. Tumbak aku wong suci. Ora luput ora kleru. Kowe ngenangi aku tumbak ampuh dadi tumbak rongsokan. Dal kilon. Ayo mulih. Ngono ku langsung. Ngesel-ngeselke awak. Piye mau, Gong? Bapak lunga tapa biung meteng tuwa. Tes dadi banyu. Ya. Tes. Bapak lunga tapa biung meteng tuwa. Tes. Tese tengah-tengah. Nek urung tes. Oh, bapak lunga tapa biung meteng tuwa tes. Apake sih ora digunakake terus. Bapak lunga tapa biung meteng tuwa tes dadi banyu. Gang. Aku wong apik. Aku wong apik. Ora tau tumindak elek. Ngenangi aku. Dadi tumbak rongsokan. Ayo balik. Wah, golehmu nggahi nendi to? Lehmu entuk nendi kok gleleng men? Aku nena dosa. Sebabe aku iki bar nyolong ndok asin iki. Iya. Ngaku keneng tumbak kowe. Balekke terus. Ya, minggir balekke padake ra iso numbak. Petelo Ndara Durmagati jajar kepada Jojo.
Kowe aja ajel kowe ajel gede ya, Dik. Kowe ngaku karo Kulawa kepenak patimu rasa dadak diajar dening soto Kulawa. Rasaku kian gunung sing tanpa guna. Ning kene kowe apa aku sing menang? Bajigul kowe ora bocah aku bendara. Bendara ya men ora ya men. Ayo kowe aku sing tekaning pati. Ketiba carane Jarwa Gati ora takon tinjo akhirat kowe jawa jejeg Jarwa Gati. Nyo. Ujian. Bos. Model tidak ada. Apa ngono? Tidak ada model. Ayo nggawa gaman. Oke. Glaji cengelmu Diwana. Hop. Model we. Edan. Cetok. Iya. Sadar jepit. Yo Diwana. Jangan baca campur tenan we. Ulangi laki anake Semar. Semar apa anake ya apa kabeh. Ayo, aku isih lagu bareng katasi aku ki pengenan pati. Kanthi kalah karo kowe nek aku diketahui. Temandang ning matane dienggo. Mataku kecer. Kasar dengkulmu ora. Lho kok kowe, Truk? Kaya mau Durma Gati. Ha iki nang kene iki wong temandang ngawur iki nang ngene. Durma Gati mencrat ngliwati aku sing kok tendangi aku. Oh, ya maaf. Ora ngerti mempeng banget. Agi antuk-antuk. Agi ngimpi aku. Ngimpi apa? Aku menggoda semene, Mbak, ngono. Setan ora. Mesut dikandak-kandake ora. Ayo. Bagong Petro nek wis nesu ene kanan ayo, aja mengi kerubutan legane atiku. Jah kula man. Seprika-sepriki nek kon musuh pono kawan. Bathuke kok tatu. Kenging nenggol. Anu kenging pusaka tumbak. Lho semangat. Piye, Dur? Lemuk. Hah? Lemuk. Remuk ngapa? Cilaka nang. Wis. Apa ya? Latrok jarine pondok. Nyambut gawe ora apa-apa. Sona disetageni. Ora mung paitan lapian. Petro kula ajal gak apa-apa, Man. Nane kula di ajal Petro kali Bagong kula semanggaken. Wis nglekoso, Man. Sapa sing ngurung maju?
Swatama Citraksa Citraksi Durgempa sapa sing arep njajal mungsuh Panakawan. Matak. Citraksi. Kewan. Arep mungsuh Petruk. Nenek Sela. Ha iki wis ora ana sing maju iki lagi Sela. Oke. Nek nantang Petruk maju kene ketok awake. Petruk ditantang. Susu. Susu Ramrata Jaya Merata. Pepe Petruk. Ndoro Citraksi. Dasar kepara nyata. Kowe aja nglelengi iso nganga. Aja kleru. Iso ngalahke. Kakarta Marma terus Surtayu terus Dudurma Gati aja gleleng pacakmu gembos utuh. Lah apa gem niku lho gedhe sirahe gembelung sirahe ora kelakon mama malu dudu mama maem dudu. Wah aku ngewangi we malah mumet Cit. Mama apa? Ora kelakon mama meninggal. Mati. Dening asu aku mama melihat. Mutu. Mama mengandung. Dereng. Mama lakon apa? Lali kula, Man. Malah lali dhewe to. Ora sakokean Gunung Ndara Citraksi. Mang mriki. Nek ajeng mungsuh kula mang mriki. Weh, lah Petruk wani tenan. Nek aku saya mangkel. Lah wong ing atase Panakawan ditantang kok saya wani iki nek aku saya mangkel. PPO. Dudu. Petruk. Kowe saya ngece. Kodret kowe derajate wong ngaceplek wong edan. Dudu. Wong loro saudon telu siji. Dudu. Telu saurupan. Titi bunyi hujan di atas gentong. Nyanyi ya kleru. Yen le mulang piye gurune? Kelakon mati. Ayo Cik, ayo. Perang kok nggawa perabot rumah tangga. Teteng krompiang ya? Petruk. Apa? Kok kowe ra basa karo aku? Sampeyan mrene butuh napa? Ngelaju. Utuh. Ngelabrak kowe. Nek pancen ajeng nantang kali kula, awi. Rupak wani, jembar wani. Sampeyan iso ngalahke Petruk kan rombolong bumi langit tangkep. Babu. Anggepmu aku bimbian kalah karo kowe saiki dudurung karuan. Mergo Citraksi mentas guru anyar. Wela ya. Kok arep nyoba tanganku. Iki wis tak nggo ngantemi wong tangan tengen kukuruyuk. Kuburan. Tatangan kiwa rumah makan. Ya yo. Ngelih iki berarti.
Kadang nata kok anggere krungu rumah makan kok iya yo. Mamati dereng aku. Anggawi. Ayo. Rararah rasah nganggo gamelan. Oh nggih. Wiyagane ben leren. Nggih. Aja endo. Gak aku aja endo. Wah kena. Tiba. Yo. Mati kowe. Iya. Abot. Ora usah diangkat. Glinding kowe. Waduh. Syarat kowe. Mati kowe. Waduh. Kapok. Arep ngantem aku malah ngantem boyoke dhewe. Kapok ora kowe gedhe klangen. Becik. Asem. Wah. Boyok klumat. Piye, Cit? Wong perang niku nek ngangge kacamata riben. Heeh. Nini niku malah ngrekoso, Man. Sebabe? Petruk kula cekel sirahe cek. Cek ngono wae. Cek. Kuku kula dhukke sirahe, ajeng kula antem oleh kula mulurke tangan memburi. Heeh. Kena sirahe Petruk. Mboten. Lah kena. Kena boyok kula, Man. Sajake mlete. Apa kuwi? Ora bener niku lho. Mlengse. Lah. Mlengse. Ya ngalah ya. Mumet sirahku ngrasake Kurawa. Dur. Maju ora? Maju nggih genah kalane pripun meneh kana ora ketang sak ubengan rong ubengan nggih. Dan ora wong joget kok sikil duncal-uncalke joget bebas. Wong edan bebas. Wah, cah edan. Petruk nun. Manut lak bonto tawak krincung sikilmu. Weh, padake Petruk ning menungso ndek perasaan. Mang bonto mang krincung sikil kula. Nek Petruk ora iso ngopo-ngopo, nek Petruk iso ngopo-ngopo ngeten iki ampun sembarangan. Aja kok sampean krubuten sak Kurawa ora bakal tak tinggal unjan. Wah. Omonganmu sak penake dhewe. Wis iso ngalahke Dursasana. Sasat iso njara langit. Wah, coba ta iki. Yo, ayo. Opa! Ayo. Canda, ayo, banting, cotos, banting, cotos, jiwe, Yo, canda, banting, cotos, banting, cotos, jiwe, bengal.
mburi. Ayo mburi. Antang-tang. Jotos-tos. Banteng nyeparake ora. Tutuk pukul aspal modal. Kok kapake, Gong? Tak sireke pukul besi sik ngempuk ke aspal lho. Aturna lara banget, mbok ben nglekar ora kowe. Kaya ngono perang kok ming banteng. Aja tas. Banteng, aja tas, jiwet, kekep. Anda selak Melayu. Motor. Aduh. Aduh. Canda! Banteng, ting! Jotos! Banteng! Jotos! Ciwet! Banteng! Bengkal! Matane. Lek to, lek dengkulmu mlacat. Arep ditulungi kok malah banteng ting. Purwan monggoan. Musuh Petro musuh Bagong malah kewirangan. Rekake pamer kekuatan malah isin lho. Ming mungsuh Petro kok dirsakana kok nganti mundur kene aku isin. Kula kok biasa. Isin tinggal merem ilang. Wes rasa isin-isinan. Gerah anak Mas Werkudara, anak Mas Arjuna kula nyemanggakaken menika kados pundi nggih. Bapakku melayu-melayu Kurawa bubar ora karu-karuan. Ming nyekel Petruk karo Bagong Kurawa ora sembodo. Nggih ngaten menika kawontranipun para sata Kurawa. Nggedabyah kokean cacah ngrebda tanpa guna. Nyatanipun namung nyepel Petruk kaliyan Bagong kemawon boten saged kasembadan mila kula semanggaaken. Dawuhipun Sang Begawan Dewa Buddha Petruk Bagong dipun perjaya nek Petruk Bagong tekaning pati Semar badhe pepes bayu kang tapis mejahi Semar angel mijet wohing ranti. Wah, Petruk Bagong aja mlayu.